pembangunan wis padha kewajiban kita mulane ngerjakno pamrih supaya ketekan cita-citane kerasi iku ngono ojo sampe dari supaya pembangunan iso lestari. Pantang mundur ngayahi tugas ayo jujur supaya tercapai adilan masa saiki masa pembangunan lanang wedok padha golek penggawean tapi nek arek wedok sing tolek tanpa lamaran pokoke pinter lan pengalaman nek
temenan guyon sak guyon jero papan pak enggonan sebab wong lanang saiki uga gak kenekan nek ana arek wedok ayu batine gak karuan tapi modele arek wedok taun saiki nek golek kenalan gak terima siji nek ono arek lanang ganteng mesti dijejeri nek ditakoni kenalane sing lawas jarene pamene bareng arek wedok wis kadung keturutan oleh ganti arek lanang enom-enoman arek wedok bendino dijak sepeda montoran ngalor ngedul digawe pameran arek lanang wedok bendino keluyuran iku mono arane begadangan sampai arek wedok bobot lawase petang wulan bareng arek lanang ditakoni jawab digawe percobaan wong arek saiki nek pergaulan niku melebihi batas. Aku yo gak ngelarang masa saiki iki masa pergaulan. Tapi didelok-delok dhisik. Agake pergaulan iki mang membawa akibat ojo diterusno. Sebab ngene lho dulur. Wong pergaulan niku apa maneh arek pelajari sisan. Iki nek gak hati-hati awake dhewe. Nek ana kedadean mesti sing kecandak-kecangking gak liya wong tuane sebab wong tua iku bawaan gedhe. Wek kecangking, kotong kecangking misale saiki ana arek wedok pergaulan ambek arek lanang. Sehingga arek lanang berbuat gedene nodai arek wedok. Terus arek wedok mbobot dhisik luar teko perkawinan. Waduh. Iku elek-eleke wong wedok. Mangkane aku pesen ae ambek arek wedok jaman saiki nek ana kedaden kaya ngono iku ae nek ndeke awak ojo gletak-gletek sebab wong lanang saiki gak kenekan nek kepethuk arek wedok ayu padane kucing kepethuk iwak empal alah pisan kas nang wis cekap semanten sairan kula sae mboten borong kereso
kene tak pikir-pikir iku wong urip nang alam donya iku urip urap-urup. Senajan pengertian iki gak terbatas teko pendidikan Pak Guru maupun Ibu Guru. Pintere menungso iki teko pergaulan. Lah sing tak pergauli lho gak tumen kepethuk. Ngene iki biasa ana munawar. Tak jak omong-omongan sing enak. Tapi aja sekali-kali kepethuk Kartolo. Wis ana 3 wulan iki tak goleki nang omahe gak kepethuk. Nandi arek. Lho, Ri. Ya apa, Ri? Pirang-pirang dina sumpek kae. Kon niku gak tumon iki kepethuk kanca nang seneng mesti sumpek kae. Sing tak getuni lho. Iya. Urip sepisan kepingin rabi LP Sukesi kok gak iso. Kon niku cita-citamu iku dukuren. Wis ana paribasane ya. Wong cebol gayuk langit. Cecek nguntal kelopo. Ya mosok kontalo, wong cecek sak driji, kelopone sak endas. Lho kon niku kakan paribasan adane tanda kedurus ae. Iki paribasan lho. Apa elek wong kono wedok aku ya lanang, aku tau kepethuk. Entas iki lak nang Jakarta kepethuk. Kepethuk kon. Aku dikene rono didu aku. Oh, didu menyanyi ta? Ola apa? Tak didu apa? Didu ambek sapi. Kon niku ngono didu kok didu ambek sapi. Rono didu menyanyi. Menyanyi, kon tak kandhani. Ojo adik ngrasani Elvi Sukesi ya. Apa? Sebab iku ratu dangdut. Lon, 1 show berapa juta? Paling enggak ya 2 juta. Kon tahu show? Lah. Ah bendino lak show aku. Kon? Iya. 1 show berapa? 20.000. 20? Iya. Dibagi wong pira? Wong 8. Kon niku mantep pira lho, kok kon gak nututi. Lah timbangane kon niku ngrasani Elvi. Lah iku apa tanggaku iku? Tanggamu sing ayu ku. Ah, iya tun pedet iki lho. Hah? Tun pedet. Arek mari dibacok wong kok tawakno aku. Ya golek liyane ta sing apik riri. Lho. Saiki Elvi Sukesi ana omahku wis 3 dina waduh wong delok ya apa. Temenan, saiki tak lempit ana Nisari Bantal. Kon niku ana maneh gambare ta? Gambare. Nek wonge ngono kon gak iso atik mencapai kon gedene hubungan ngono. Iki Kon niku apa, Ri? termasuk masyarakat cilik kon ngono, temen. Oh, golane wong dempel lah. Wah, kon niku kancane masyarakat cilik lah padha ae kono ya menungso aku ya menungso. Pokoke kono gak duwe bojo, lak gak ngrusak pegerayu ta. Iya, kon ngrusak apa geralas sing kok diseneni mbek pemerintah kon. Wah, kon iki ngene lho. Aku duwe penyakit ndane yo. Ya apa isane rabi Elvi Sukesi. Wis golekno wong tuwek ae. Wong tuwek. Heeh. Lho mburiku iki lho, tuweke nemen lho. Kok iso? Onang kali mangono nek tipe ping 4 kok. Lho, wong tuwek wis lumpuh iku jenenge. Nggonku ya akeh lek wong lumpuh ae. Jare golek wong tuwek. Dukun. Oh, dukun. Lah saiki kanggo percobaan aja Elvi Sukesi keduwuren ya. Heeh. Wong soalé ado ya. Iya. Saiki ya tetanggaku ae. Sapa? Ya jarmu mah lho. Tun pedet. Iku pedet, nggonku ana tun pelet. Oh, pelet. Iya. Lah kok pelet? Heh, Lah kok pelet? mbok mari ketatap watu mbok ya apa. Tapi ya wong iki jodoh kene semono ya. Iya. Sing dadi ku mosok teko rupa sih lho. Sing penting Lah, atine. Atine. Wong kadang-kadang rupane elek, atine apik, dagelan apike. kadang-kadang sing ana elek atine ya tambah elek ya ana, iya. Ya gak ono. Kadang-kadang wong ayu terus ngayoni tanggane ku akeh. Selelek pokoke. Urip ana ambekane lho. Pokoke ana ambekane. Kono kok nemen-temen siri golekno jodoh kancane pokoke ana ambekane. Lah wong ketubruk monton karo mbakane dirabi lak kena kuwi. Kok niku mblakrak anjene. Iku lah wong kecelakaan niku. Wis pokoke percobaan kenekno Ya, wis. tun pelet. Kon tinggal percaya utawa enggak ya. Iya. Aku iki lho, iso nek perkara nggunane arek wedok. Lah buktine kapan kon tau dikatuti arek wedok? Lah bojoku iku. Oh, asane katut-katut. Iya, asale iku lak katut aku. Iya. Tak Aku kandhani kon. bingung kabeh kon iki. Kok iso katut-katut iya? Kok katut kotot. Katut aku. Lah ya isane katut koni ngopo? Ini tak jarai piyen Mbak Yumi ku lak adus nang kali ta. Barang adus nang kali. Ambyur-byur, tak sangkno kelelep. Terus Tak tulungi, tak gak kena wonge. apane? Seweke sing katut. Male Mbak Yumi goleki aku. Lho, gak boleh kebimbang ri kuwi. Lah apa? Panjen golek seweke ri. Kon iku nyebrot ngono jare kebimbang kon iki.
Wah, kon Lah niku. kon kepengin dikatuti Sing sapa kepindho, jenenge Tun Pelet. Sing pelet ae. Aja sing pedet lho, sing pelet ae. Pelet ae ya. Iya. Dulinan omahe nek keadaan sepi lemari ini bukaan. Ibu pakaiane piro? Rok Tun sing apik-apik iku juga ana. Kira-kira piro? Kira-kira 20 setel kawon mulih. Engko mesti golek kon. Berarti sak lemari. Iya. Aku ndodo sirok, tanggane ro dikepruk teko mburi. Hah? Burung rapi sudah mlungker lah anakku. Pakaian ri gombal-gombal ora iso oleh sampe rok sing apik ya wangel. Mulai cilik kon gak tau dikepruk wong kampung. Durung. Lah, kon nek dikepruk wong kampung anggapen pijet ngene lho lho. Kon tau dipecok wong ya. Dikepruk wong kampung kok pijet kon niku. Wah, wis coba sih percobaan ya. Ayo, tak uruke. Pokoknya mangan apa gak mangan wis kuat. Oh, kon kuat poso. Poso. Iki posoe mek 2 dina. Mangan oleh. Mangan oleh, ngombe oleh. Beneran. Cuma 2 dina iku gak le turu. Melek. Sanggup. Melek sanggup. Melek, Iya. gak le kedip. Gak le kedip. Gak kedip. Iya. Mecicil tok. Becicil. Iku wis bongko iku jenenge. Wong poso kok melek tok ya apa sih kon niku? Ya nek kedip, liyane iku lho liyane. Liyane poso iku ya. Apa? Poso ngerawat ae. Oh, mangan godhong-godhongan. Sanggup kan. Sanggup. Godhong pring, godhong kecubung. Terus godhong apa maneh? Godhong ingas. Iya. Kajar. Iya. Rumangsamu sapi mana aku. Ah, poso kok njok ngono niku. Wis nek gak gelem poso ngerawat poso ngluwang. Mluwang ya apa? Yo gawe kedukan niku sak pengadek sak pengawe. Wis pulangan dadi Kon dilepokno beleng ya. Duruki. Duruki 2 wulan keterima kon. gak sampe 2 wulan iki. Iya. 2 dina keterima wis 3 dinane wisan. Berarti mati. Wah kon nunggolno kancamu sing Poso ngono gak angel. iso kon nglakoni. Liyane Wis poso nyungsang, poso Oh, nyungsang. posone Subali. Iya. Poso nyusang Subali. Nah, sikilmu tekek ndukur, Terus siramu tekek nisor, mari ngono, terus nggo ndukure siramu ku diobongi merangi ketan ireng. kon ini sing gedhe. Lah kemokus ah. Sing gedhe ngono. Iya. Rumah samu golek tawon ta iki. Lah wong poso kok diubu-ubi kaya mateng ta kuwi. Lho, kon nek gak sanggup wis gak poso wis. Wis Ayo mel-melane ngono lho. tirokno rapal aku ya. Ilmu ya. Heeh. Ayo wis ayo. Ayo ya. Yo. Niat ingsun mata ajiku. Yatin sun mata ajiku. Aji Semar kuning. Aji Semar kuning. Apa sebabnya semare kok kuning? Mari dicet wae. Kon niku lolo. Lah kon takon yo, lah lek kuning gak dicet ya dibron ngono lho. Iki mune jopo. Oh, dadi lek sepisan gak cocok wis gak mandi. Wah, wis gak ono kasihate. Liyane Semar Liyane. Heeh. Niat ingsun mata ajiku. Yatin sun mata ajiku. Aji Semar mesem. Aji Semar mesem. Apa sebabnya semari mesem? Mari oleh arisan. Tumon kono ana jopo le arisan niku. Wah, Lah mari mesem lho lek medhut durung narik iku jenenge ri. iki mune jopo lho, jopo. Oh, jopo ta. Iya. Karo dhek aku. Aja kon tae malah gak ono kasihate lho. Wis liyane Semar liyane. Iya, niat ingsun mata ajiku. Yatin sun mata ajiku. Aji Semar mendem. Aji Semar mendem. Apa sebabnya semari kok mendem? Mari mangan gadung wae. Kon gak tak tampek kan kok. Ono Semar mangan gadung iki lho. Gak tahu tuh wong tuwek mulang Semar mendem bareng gak tahu. Iki ono. Oh, mandi ya? Jopo iku? Aduh liyane sing mendem Nah, ae. ini gak mandi lho. Iya ya. Liyane maneh. Iya. Niat ingsun mata ajiku. Yatin sun mata ajiku. Aji Semar mengkurep. Aji Semar mengkurep. Apa sebabnya semari kok mengkurep? Wetenge senep. Akan pelayon dewa. Umon kon Aji Semar mengkurep iku riri. Iki jopo? Oh, tak takon nggo. Wis karep pisan kas ring. Pisan gas. Golekno liyane. Niat ingsun mata ajiku. Yatin sun mata ajiku. Aji Semar ndodok. Aji Semar ndodok. Apa sebabnya semari kok ndodok? Tombo dadu le. Kok kok niku? Wis. Wis gak semar-semaran wis. Mbu bagong mbu bilung ngono lho ri. Kok liyane ari. Liyane Semar. Iki lho jarang goyan. Lah iki Wah, paling paling mandi. yang aku gelem muruki ya. Mm. Aku munu prebo pelantaran ae, tapi dosa neraka kon sing nyonggo. Jare aku sembarang gelem aku. Tapi nek kon get guyonan, dulinan ya. Iki walat iki nampak nang awakmu, pitung turunan anakmu gak iso mlaku lho. Oh, lompo ya. Iya. Wis tak temenan nek ngono. Aku Tenan, wis kadung moto iwakan ngene re. Padahal pelembungan ae. Wah, Lah ayo kadung kemoto pokoke. Ayo. kita kadung atau moto. Ya apa ya apa? Ayo, ndakep. Senakep. Nah, niat ingsun mata ajiku. Yatin sun mata ajiku. Aji jaran guyang. Aji jaran guyang. Nah, jaran guyang ya. Iya. Tak guyang tengah latar. Tanduk kali apa? Kon niku iki nduk latar. Ono banyu nduk kali ri. Latar kon niku. Aku ambil adus barang. Aku iki nduk latar. Aku lagi gegeran iki kok. Kon iya apa sih ini? Wong kon iki pada umume kok njaluk nduk kali kon niku. Aku nggo latar ah. Iya. Oh iya, tak guyang tengah latar. Nah, cemediku sada lanang. Cemediku setengah lanang. Lah male cemedi wandu, kok.
Wis dolanan. Sedolanan. Cementiku dolanan. Tak sebetno Gunung Guntur, Tak sabetno Gunung Guntur. Segara Asap. Waduh iwake ri. Iwane yo nah, dicapu ki didol nang pasar oleh buati akeh lho ya. Kok niku lha apa ditakoni iwak iku? Oh gak oleh ya. Gak oleh. Oh ya. Tak sabetno Segara Asat. Nah, Hmm. ojo maneh tak sebetno gunung gak guntur. Ojo maneh tak sabetno gunung gak guntur. Tak sebetno menungso kantil. Tak sebetno menungso kantil. Ojo maneh tak sebetno menungso kantil. Ojo maneh tak sebetno menungso gak kantil lho. Wong tetel tak ideki kantil. Oh wis suwe. Mulai zaman Jepang ya ngono riyen. Tetel lu nang ndi lek dicek ya kantil. Iki jopo. Oh saiki mandine ya. Iya. Aduh ya yus. Senin, Selasa, Rebo, Kem. Senin, Selasa, Rebo, Kem. Cabang bayine tun maneh gak mingkem. Jabang baine tun maneh gak mingkem. Wong kerang iku mingkem. Nek digodhog mangap. Kok cik kobremu godhog sih lho. Lindho lek kerang ya mingkem ri. Arek kok blak. Jopo iki? Oh iki jopro. Iya. Loh, Oh, opo kebiar-kebiar kok lho? oh iku pamanmu nyulu kodhok lek. Lah apa njuk kebiar-kebiar iku? Kok niku jadi guyon, kok lawan nang paman-paman. Kok niku gak entos kok niku. Wis jopo liyane. Ya apa-apa. Niatin sumata ajiku. Nyati sumata ajiku. Aji cecek putih. Aji cecek putih. Panggonane nok wite galing, Panggonane ono wite galih. aku gak mangan-mangan. Aku gak mangan-mangan, Nek gak mangan kala jengking. pangan dhewe. Wong dientuk ae bengok gak mangan karo jengking kok niku. Kon gelem tangga. Kon gak tau mimisen ya. Arek tak tunjuk pisan kok adakno. Wis liyane. Liyane Niatin sumata ajiku. akhire ilmu iki rek. Ayo tirono. Niati ingsun mata ajiku. Lipat-lipet. Wis sedidik, Wesi sedidik, waja saipet. waja saipet. Pet mampet, Pet mampet, mampet kersane Allah. mampet kersane Allah. Dongane wong apa iki? Wong sunat. Kon gunane wong tak dikek donane wong nyunat ya arek iki. Wis. Blakrak kon iki. Sajane ngono aku iki gak iso lho. Cuma aku nggodho pikiranmu sampai di mana Kartolo iku kepengetahuan ngene lho. Wong gak iso ya gak iso, kon utang kosong berbunyi nyaring. Wong bodho ngaku pinter. Lho, eprek-eprek ombrong-ombrong cilik kawetane gedhe pungkasane gelandang carang teko pucuk. Londo. Kondo malah omongane saunggaling kok. Tak eling wong edan ya aku suwe. Saking bingunge. Wis nginae nek panjenengan. Wong ya paribasane wong elek aja dicampahi kaya aku Iya. ya ora awakmu. Aku wong ngerti lho kon. Ngerti. Giri lusi jalma tan kena kinira. Maksudnya Giri gunung Gunung. lusi suket sak ndur-ndure gunung sik duran suket. jek ana sing ndukur maneh. Apa? Wong arit. Wong arit ate bongko wae ngarit ndur gunung. Ayo apa ndukure suket lah wong arit ta. Kon sing blakrak kon iki. Gak perlu yakin. Yakin. Waduh lek yakin iki ilmune. Woh, Ilmu mbujuki iku. kaya ilmu hapus-hapus. ilmu klenek ah. Oh, lah yakin. Wah, Dah. lho, Sapari. Iya dengare. Ri kon iki ya apa ri? Kon iku ya apa? Kon iku omahmu dirubung sakmono kae, sak kon nduk kene ngedung kelauk-kelauk. Kok disi ta? Omongan. Oma dirobong ya. Anu Tong. mambu gula bae. Kon iku mau gula tak. Lah apa mati? Omahe Sapari iki durung tangga kanan keri. Iya. Ngarep mburi nisor ndukure teko nang nggonmu kabeh. Ono apa sal Lho, disi ta? Wong tak ya tinggal apa mangkan kan? apa iki. Bojomu gak ono. Lho, Bojomu gak ono. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Yang. Ya apa lho? Jane aku ki teko Wong bojoku gak lara lho lho. lah yo gak loro kok gak ono yo. Lah iya omah tak tinggal gak apa-apa Gak tuh ki. ono ri. Ya Ah, kok dikuru apa sih kon temen iku? ta? Aku mari teko kono. Akeh kok. wong. Iya. Tapi Lah dulu iya. rupi ta? Wis dilurupi. dilurupi. Ya Tole monggo. karo sing tole. Lah ya dilurupi dikeki sewek lho gak ono. Karo pokoke aku bojone pari gak ono. Lah iya bojomu mati. kok sih. Gak ono mati ta mati. Sapa sing ngomong mati? Lho kok jare gak ono? Bojomu iki gak ono mbok nang toko, mbok nang pasar. Pokoke gak ono bojomu iki. Oh, omongane kaya wong gendeng kono iku. Ya, Tak sangkano betul. gak ono iku mati. Aku iki teko kono iki mang. Arek iki Tonggomu ngarep enak. buri teko kabeh. Hmm. Pak tak delok bojomu gak ono. Pari delok ono, delok tak delek tak teko kene kidungan dienak-enakno tekak-tekuk dilaluk. Muruki Kartolo iki malah. Lah kata lara kan wuri iki gudange tak no. Yakin mah ngomong ngarepe kaya enak mburi-mburi lak mani yo, mencelek yo. Arek iki dikeki kop telu enak. Oh, nek bener e anane bojoku gak ono, mesti blonjo. Iki lak menghadapi emben iki lho. Lho, 40 ni anakku. lho, ngomong Gak krungu ta? Mau mari kepaten ngono Anak lho. pari mati disumet sik Lho. bosong ae kan.
Wis lho, iki mati iki nyumet perjen ta. Lah ya lak mati ta anakmu. Ya mati wis mati plus mati iki lho Anak mati. sing ndi sing mati Sing barep. Ngono kon gak rono kin. Wah, gak iso Tartolo ya gak rono. Aku penggawe aku ya apa? Ya meneh-meneh ae nek ana sing kari ana sing mati aku tak rono. Kan niku ya opo sih kok Bagus iki. ngancem Tundungane Wah, bagus ta. Aku gak teko sing dhisik iki sing kari kae mbok menawa ana sing kepaten mana aku tak rono ngono lho. Enak piye ngenteni mbokmu dhisik mati. Omong ngamuk kan niku ngancam kan niku. Aja ngono saiki gak iso melek rono ya sepurane ae Iya. aku ya ono urusan liya ya. Oh, mati tak kandhani kon rek. Ngene lho. Kono melekan rame. Lho ndi? Nunggu konku kono. Mulai apa? Oh, ono sing badean barang ya. Gak undang-undang kok nek perbadian ngono ae. Nanggon kuwi gudange badean. Kon iso mbade ta? Badean apa? Temen Ya coba Badhe ya. Wis sembarang aku nang Ayo. omah aku. kon ngono nek iso mbade pedaku jengki sing karo bahan iku pen. Anu kok neban maneh ban larang cek. Diterus anak larang mesti Oh, ngono. iki ngempeng. Ayo, badin bade aku iki. Apa? Ayo. Ponder rombo ijo tengah ireng. Nah, Ledre. gak iso cilik. Ledre iku bunder kok Ijo. Ya, iku dilet-let Tengah ireng. Iya, gak iso. Anu, lompong. Wah, ngawur ya, godhong lompong lak ciut. Ayo, Ya dijembarno. gak iso. Katok, Katok kok. katok. Iya kata. Wombo ijo tengah ireng. Iya. Wong irian tenguk-tenguk nek tengah lapangan. Tak jegok kon iku. Lah sak wong ilang tengah lapangan. Lah nek ngono iku badean gampang lho. Anakku ae iso kok. Saiki kon tak bade. Masih toleh dong kalian iso. Apa sih? Ya, bade aku gampang-gampangan arep sekolah ae. Iya. Apa? Anake gajah apa? Anak gajah bleduk, Duk. Anake kebo. kebu gudel, Betul. Sapi cilik. pedet. Mak salah. Lho, Bukan iki wae mu goblok iki. bener anak gajah bleduk. Anake gajah bleduk. Iya, kebu gudel. Kebo gudel. Nah, Sapi cilik. pedet. Iki apa teko kono sing salah iku? Aku mosok muni anake sapi ya. Iya. Apa? Nek sapi cilik ya sapi kuntet. Dindia sapi cilik sapi kuntet. Untungmu gak tau ditetik wong. Kone gak iso niku. Anake gajah apa? Bleduk, Anak wedhus. Gempe. Gempe. Anak pedes. kowe. Ya kowe dhewe. Lho, malah keneri kon. Kowe dhewe. Lho, kowe anak pedes. Lho, ya kowe dhewe. Ayo, kowe anak apa? Anak mbok. Kon blakrak gak karu-karuan diwala-wali gak gelem kon iki nakal kon iki. Nyerekalan ae. Ayo mlaku-mlaku rek. Nanti. Yus, biasa golek kancane. Oh. Aku krungu kabar jare iku lho sapa iki? Sapa? Ambek goleki Munawar. Loh. Munawar. Kowe kira ambek kancane ya, ambek digoleki ambek mlaku-mlaku mbek apa tok nduk embong kok ya. Wong Munawar iku berita iku lak tanggaku ta. Tanggane Iku sapa? bendine iku gak ono praine gue kir terus sak bojone. Ayo rono diusap. Ayo disadar. Iya, Iya, iya. iya. Ya, Sak iya. Ayo, Munawar iku. Aku ae sing rono ya. Tepak wis lek gak diakal ngene, wah. Sakno bojone Munawar iki. Bendino kok gegeran ae. Iki aku nggawa peking tak gawe mbijuki Munawar kanggo nyadarno perbuatan Munawar. Lah arek mung wis tak bisiki. Lek aku ngomong bareng Munawar, arek-arek tak kongkon teko rene. Dene tak bisiki lali. Wis bejane awak ngono ae. Wis. Oh. Kuwi kok bae. Walah, model kaya wong edan arek iku. Lho, iya iku. Lho, Cak. Wadah lho.
Duh, prasaku sapa iki, Mang? Potonganmu kok bois. Iya, prasaku mukiyo ya ngono. Lho, ketokmu ambek aku kayak gombal ngono. Lho gak ngono kok apa sing digawe ku apa ae. Ero kan. Apa iki? Iki ngono sabuke seksi dijenar. Sampai di situ ya. Terus lah sing mrontol iki. Lho, iki ya apa? Iki tengkorak. Ngerti kan? Tengkorak apa? Lho. Khasiate iki 7 turunan. Waduh iya ya. Nek wong kedunungan iki mesti sugih sakal. Penuh setahun nang sumber porong pirang dino. 3 bulan. Oh, mau ngamu ngono ku nyekel kon niku. Lah kancane macake ngene dhek apa glomber-glomber. Kartolo iki nyekel nyene. Apa nyegel iki? Ngenyek dagel. Ane wong macak ya disesuaikno karo kanca-kancane. Waduh, omah peno pating entel apa ae. Oh, karu-karuan wae. Iku sing cilik bunder iku kaya krecek iku apa? Lho iku kul buntek. Oh, lah sing kaya bekecet ya? Ah, iku watu khasiat iku. Ana khasiate ya. Iya ya. Iku nek wong duwe ngon-ngon sapi sitok setahun manak 28. Apa gak pegel sapine? Wah, anu. Ono asing kon takokno. Aneh-aneh waduh. Iki lho, lek khasiate pusaka sampean kabeh kalah karo iki lho. Lho ya slendro iki. Kon butuh ngene sak praoto nek pacar turi wae. Lho, ya akeh tapi siji iki Iki ya. peking wasiat. Wah, apa iki wong iso welas. Lek iki ditabuh karo dikidungi. Lho, ya apa dadi wong sing mangi krungu ya, kidungane karo mekingi mesti mara ngekeki klambi, ngekeki dhuwit. Mesti. Iya, kadang-kadang wong wedok sing kereng karo wong lanang, iku biasae kereng iso welas. Lho, karo wong lanang manut iki. Ngomong aku nabuh peking iki krungu bojoku. Lho, ngesakno mbek peno. Sakal mesti nangis. Lho, esuk ditok Nangis. Iya, welas. Gak soalnya welas ngono. Lah apa? Nangis mergo seminggu gak tak belanjani. Oh iki, lah iki khasiate peking ndakno, iku siji maneh. Lah iki lah iki ana jawabe. Siap. Lek kate nabung. Gunakno peking Iya. wasiat iya, Pak. Mi rasa mirono. Mi aku dina Selasa gak iso rono. Sini Sebab celanaku tak gadekno. Tulung mi tebusno. Lho iku. Jawabe iku. kanjeng kok balane wong melarat. Lho iku jawabe. Jawab. Terus ditabuh terus dikidungi ya. Upamane delan ya tak praktekno ya. Iya. Ayo. Sayur kubis ya cocok. Lho iya. Lali-lali wong lali. Lho sing lambang titik no. Oh. Dieleng ngana. Mbok Iya. Ya. Esok nyoleng, nek sore nyoleng sulingane arek Surabaya. Tapi kon ngedung yo ngidung ilatmu aja ditokno malih kaya kiri iwak sarah. Lon boleh nang apa? Wah, wis kenungane tambah kliru gak karo-karuan iki. Ngedungamu blakrak ngono. Lah peno ngomong ae, dilengkasakno wong liwat iki, mara ngekeki. Jenang selang ngapuranto yen wonten lebat kawula. Aduh, keliru mecotot. Lah peno ndelok ae mek bingung aku. Aku kepengin ro. Ah, tetak eling. Masih keliru krungune wong ku jare enak ae. Lah eling Pak Mun ngremo nggo kepote kok. Padi ngenong keliru 6. Lho, Ri. Oh, Iya, Cak. waduh lho, tabane mengkrungune silir-silir. Suaramu iki mang masalah. Nesek nang pikiran. Lah ya apa Cak pancene wong penggawaku ya ngene iki. Kadek gamanku golek pangan ya peking iki. Bareng krungu kidungamu lho. Titikku telu matek kabeh. Kidan babone bae. Oh saking enake, Bek, saking melase ya. Iya, kesababan. Kidungamu kok sapi bengah nang jari enak ae. Ya saka khasiate peking wasiati. Sing ngrungokno kupinge ana sabune wing iku. Lho gak ngono saking khasiate peking wasiat iki. Iki kan gak nyambut gawe mek dolanan peking iku tok. Iya wis iki tok tinggalane wong tuwa iki Cak pancene. Wis tak apa-apa pancene wong urip iku ya pengalamane dhewe-dhewe. Iya ana sing macul, ya. Ana sing nyopir, ya. Daripada kan nyambut gawe
berat. Iya. Loh, ana duwe 10.000. Lho aku gak iso balekno lho meneh-meneh. Wis gak utang iki, Oh, kok kei ya? Iya, dengan kerelaan hatiku. Wis matur nuwun Cak ya. Iya, seneng lho kon. Wis tak dongak. Iya tak dongak-dongakno penakir rezekine Cak. Iya. Lho, lido ah. Ya apa? Aku lho, iki gak titip duwe arisan toh. Ora apa aku arep. Ngekeki. Lho ngekeki krono lah wis krungu dhewe. Kok aku Lah kok bloboe wong celanane tembelan. lho, terang enggak? Kari situ ya. Ayo, kari situ ayo. Ayo tak tabu ya. Lho tak jujuk 6 dhisik. Surabaya kutha pahlawan mula pembangunan nyotolan apa terus sih Mang? Lho. Kon niku apa kon niku? Bingung sampean Kon aku. niku kon niku ngedung-ngedung tapi aja eling-eling dhuwit kreditan kon niku. Aku lek ndelok keputran lan tunjungan wis ana model tretek dhuwure dalan. Wancah iya ya. Kanggo njaga nek keselamatan supaya lancar jalane kendaraan. Oh, iki lek dihupno gak mampet iki. Lho mosok Lho iya angel iki, tangan redeg terus ada. Ditumon niki lho ana peking empet-empetan iki. Lho Cak yakin. Ya apa Cak, gak tau pedhuk peno ya nyambut gawe ngene iki aku. Jangan nang pasar gak hidup memang. Apa ya? Kromo kon tabuhan ngene cuma Sakno. Mane kromo ki dongamu cuk. Mau kasih Wong suarane mbaung dari enak. Saka kasihate peking Mas. Aduh, temen kok kon ngrunge donga nduk omayumu watu suwi gak lele lho. Saking batine ambek Gak batine njel lara kematus. Gimana kon dik ya, pakaianmu taman samping koyo ngene, bedak kaki. Klan iki gak enak. Lho lah sampean ya apa ya? Klan iki gak apa-apa. Waduh temen ta sampean lahir batin ta? Temen kena aku lahir batin, Cak. Kena 2.000 ya. Kena 2.000 ya. Lah aku lek ndi dhuwit Cak, lek ono ya tambah ono ngono lho. Gak wis kae aku cuma kudu kono. Temen. Mentolo aku temen. Wis matur nuwun Cak ya. Enaknya ke mejan lo kon lo. Lho Cak ya. Iya. Aku tak donono lek anu ya. Iya ya. Lho iya ya apa? Lho nek ke mejan iki diguwak nek perapatan wae. Ya kroyo anu Mbambung. Yo gak ngono. Lah apa diguwak iki? Ono dhuwit ngono cek payu 3.000. Iya. 2.000. Lho nek ngono ngene ae lho tak silie ya apa. Lho iki barang wasiat kok disele. Atuk ndi kon tak pateni. Lho lek ana pembunuhan gak oleh ngono iku. Ngono, ngene ae wis. Nek panjenengan kon gelem nulung aku, yumu iku cek sadar, cek welas karo aku. Iya, Iya. omah iringane omahku ya, omah gedong sunsun. Iku PN, iku pake Cina kene iku. Wah wis tak go nyengkrik ngono. Golek lho. Lah tak no. Gak lo. Karepmu ya apa sih? Wis ngene ae, aku nyilih 2 dina. Engko wis ta aku ngerti engko tak kei dhuwit rokok lah wis. Lho kok tuku ta iki? Lek nek istilah tak tuku 100 babah wis. Ojo kasar lek karo kanca tuku gak oleh. Kasar nggo karo ngono ku kasar wis. Jarine kanca kok mentolo. Wis lirono dhuwit ae gak apa-apa ya. Lirono dhuwit. Omonganmu gak kuali aku. Lah apa? Dituku gak oleh kasar lirono dhuwit. Iki biyen kok wis dinyang 100 sareng karo kanca wis karo peno ya 100.000 ya kanca wis 120 lah gak apa-apa. Nulung aku 120. Gak ngene lambemu lemes ngene. Lah apa? Ambek wong liya 100 sampe aku 120. Ya wis lek ngono iki sampean gawa ya duit ndi ya. Iya, iki mulih. Soale mambengi ngipi pancene kaya manuk bekutut miber kaya gak manggon nggon konyene. Ya iki. Wis wayahe mencol nang omah peno ngene. Antarane cocok karo ripenku mabengi. Ngipi apa? Wadah, bun-bun aku dilatih kerik ya. Ya jange oleh peking wasiat iki. Gak oleh peking iki 3 dina yen aku kadus. Wis lek ngono dhuwit tak gone. Iya, iya, Matur, aku lek ono tak dolen rono ya. Iya, iya. Sampeyan gawa ya. Iya, iya. Wah, iki wis alat sing ampuh kanggo bojoku. Mesti welas. Katik aku jawab dhuwit 10.000 20.000 gak kesuwen karo bojoku. Katik pirang-pirang wulan gak tak belanjani. Wis gak nuntut njaluk blonjo. Sing penting ngisapno bojo.
6:30. Bareng saiki 6:30 mulai ku buka. Wis aku timbang sumpek-sumpek ngrasakno bojoku. Wong dodol iku pancene nang ati ayem. Asil titik-titik pokoke bendina maler nek dipangan. Enake ngene iki tak rengeng-rengeng kaya zamane si aku nom-nom biyen. Pirang-pirang dina iki ketrak bleduk terus aku watuk, suaraku malah kaya ngene iki apa iki. Gatele goro aku ya. Kono gak mampu gelang. Kenapa sih? Cerewet. Ngarep suaramu enak. Suwe-suwe tak rungokno mari kaya suarane prautu. Alah, biar sampean lak cinta karo suaraku. Bareng saiki aku wis tuwek ngomong ngono. Aja kakek ngomong, aku ngono kangelan nyambut gawe. Biyen kon ayu saiki. Biyen kon ayu saiki legrek. Lah wis tuwek, sik mula. Mangkane suaraku koyo ngene iki sak ngabote ndelokno pangan peno. Tak rewangi bendina ndeplok kaspet gawe gethuk ya gingingoni peno iku. Omonganmu titik tapi sengake nemen kok. Apane wong nganteni aku kon nyoni rumangsamu putumu ta aku. Sampe niku sadike dadi bojoku tau sing belanjani aku. Lho, lah kon rumangsane tak belanjani tak. Alah yo gak tau. Yo aku sing belanjani sampean. Ya wis pira-pira ta aku dadi wong lanang gak tau. Ngono iku tak carane wong bebojoan iku. Iya. Kono ojo gampang murang-muring lho. Aja kakek ngomong. Sampeyan ngono wong salah tapi gak gelem ngakoni salah. Aku iki nggawa apa delok niki lho. Lho. Aku kok pameri ngene, ketua aku iki putumu ta ya. Anakmu. Durung kepethuk wadanamu. Alah, wadanamu. Nek wis krungu iki. Pancen sampeyan rodok selering kok anjane. Kon dodol gethuk lindri urung buka mergo keturon kan. Lakuamu. Aku ki tak pikir-pikir sampeyan iku tambah tuwek, tambah kaya wong gendeng. Saiki pikir maneh gak kaya wong gendeng.
Sampean sapa nek nggone kuburan, tenguk-tenguk ndek sore wit lho perlune apa tak takoni? Ya iki apa nunggoki manuk iki. Manuk? Iya. Lho, sampean iki lho, wis ndek manuk dhewe kok nunggoki manuk iki lho. Ya tak akoni aku duwe manuk tapi lak cilik. Alah masih cilik ah. Tapi lak sing penting lak ya anggunge. Unine. Tapi buktine winginane dinyang 120 ya gak oleh ya. Panjane sampean ngono anjane wis ta nyebut apa wis tuwek ngono. Ya but ngono. Oh. Wis ta nek cekat-cekat nang kono nang epang-epang tambah gawe. Lah apa? Panese gendeng ta sampean iku. Kono dodol ngrungokno iki. Nek aku ngrungokne iki terus mangan wareg ngono ta? Lho, lah nek kon kepengin lah sakal kon gak mikirno donya. Tutuk wae dengkulmu ngene. Rumangsamu, aku kok tutuk dengkulku. Kok enak. Tapi iki ana igune. Mi lho ya. Lho. Mirono mirasa. Mi aku dina Selasa gak iso rono. Duwe celana sitak gadekno. Tolong mi tebusno. Oh, edak gendeng iki ya. Aduh, kon niku cinta ta murang-muring ambek aku. Rungokno tak ngitung alon-alon nemen. Rungokno. Lho kate kumat pisan. Dinane apa sih kok kumat iki? Lah apa? Mati semaput kan. Sandang pangan ora pati petongane barang sing mesti. Lah kidungan ngono kok pamerno lho. Ora enak. Ayo dilakoni amre gampange wong telek rejeki. Wis blenger. Ya apa? Kok gak ro isin. Lho kan iki tak kidungi ngono kok. Alah, wong ngedong ngene. Aduh, Mbok. Kartolo. Loh. Aduh, Mbok, Kartolo. Aduh, Mbok. Lha kok dhisik ngepuk ya ngepuk. Delok ta. Jajane gethuk lindir morat-marit iki lho. Bapak. Eh? Pak. Bapak bodohmu metu gede ya, Pak. Lah iya kon niku. Kon nangisi aku gak mentolo iki. Aku kon soal kon depuki kita. Gak. Soalnya apa? Sarakku gendhi nontek kok dol. Wah, wandeng kon niku. Ngene iki krungu tangga ya apa sing ngene sawangane aku iki kok gak iso mimpin wong wedok. Pak, saiki ngene lho, Pak ya. Iya. Suwe-suwe aku tak pikir-pikir isin dhewe lho, Pak. Aku ki dirungokno wong-wong iki. Lah ngene iki sing rugi ya duduk kon. Ya apa ngene iki, Pak? Getihmu gleteran kaya ngene. Dagangamu. Anu ya, tak delekno tak kolote ya. Iya, Pak. Wandeng niku. Kadokno tak kolote. Alah. Alah apa rumah samu amplop aku kon kolot iki. Ana gedhok Indri Utari. Lah. Hei. Lah iki warung dagangan sangat bancaan iki. Ngawur ae. Kene. Malam-malam Wis Lho, malah malam-malam. walah bathukmu kok metu getine. Wis oleh pendungamu rek. Atas pemukulane bojoku iki mang nganti menonong. Lho. Lho apa iki, Mang? Kon njaluk semaput meneh ta saiki kon. Lah ngomong apa meneh iku? Iki lho, perkara iki lho. Iki lho kon jok-jokno iki lho. Aku disantap baki mancur-mancur iki. Lho lah gak iso. Gak iso apane. Lho ya apa sih? Mirasa Mirono. Wis. Ni dina Selasa gak iso rono. Sebab aku gak duwe celana. Celanaku tak gadekno. Tulung apa tebusno. Lho, mosok gak iso lho ya Juli. Guruke gendeng. Makane malah gendeng pisan. Wis suwe. Lho ya. Engko lak ngekeki dhuwit, cak yakin bareng. Aduh melase awakku kek ana dhuwit. Ya sing akeh. Lho ya. Lolo, kok Lah iya ra, matur nuwun cak ya. Lho, ya Wis gak percaya. Lho. Wis gak ngandel.
Kandhani kok Gak ngandel wong sadurunge kon mangan ana perapatan wong telu. Iya. malah apa? Mesti kon rundingan. Tundingan apa? Ya perkara ngene-ngene iki. Ngapu sih kok? Iya. Iya. Lho ya. Lidok omong aku. Ya iku saking gobloke peno iku wis tombak dihapusi arek-arek iki. Ya apa Kang, Riko iku Kang, Riko iku ya apa Kang, Riko iku Kang. Ngene lho Cak War. Peno iku ya wong wis tambah suwe iki tambah tuwa. Marenono barang sing koyo ngene. Kon ngomong ya ngomong kin. Iya. Tapi aja njempok ali-ali Ronggolawi iki lho. Sing dialali nang lawi. Lah iki Peno sik pancet ae peno iku ya. karo bojoku ali-ali kuningan iki. Ngene lho Cak War ya. Iya iya. Kanca telu mau sampe berbuat ngene. Hmm. Sakno mbak Iyu iki lho. Peno ku wong laki rabi sakmono suwene gak belanjani. Iya. Wong laki rabi ku Cak ya. Hmm. Syarate tanggung jawab, Iya. setia. Wis nek iku tok. Oh. Nang pernah iku tanggung jawab yo enggak. Setia nawa wedok yo enggak. Gak tau belanjani, atik makan pernah iku yo pating celentel. Lah iya sih yo pokoke ngene iki. Wong njero dhewe aku iki sabarku pasar. Pakaianku aja sampe kucep mek kanca-kancane gak gelem salin. Ngene lho. Sing ngono diulek-ulek ndek ngene lemah. Gambar kaos tok iki lho Ri, buruane 45.000. Lah iku Oh, apa? peno ngene iki. Angkane kon tak elingno, Iya. urip sepisan iku gak perlu percaya mek barang sing gak ono khasiate. Ono keris ngene kon tuku, ya. Ono watu kon tuku, ya apa kon niku omahmu sampe rungset koyo Lah ngene. iki delok nek kamar. Lah iki keris iki keris gawenan pasar turis iki. Ya bener. Iki untuk Iya, menghias batu-batu dinding. iya nih, urutan. Wong tinggalane kala munyeng iki. Kon niku berat. Lah kon selalu mikirno ngene ya nglalekno ekonomine bojomu ar. Pancen ya aku ya menyadari. Aku nyambut gawe nyunyang jempalik. Gak tak gawe nyuwargakno uripe bojoku. Malah tak gawe nuruti kesenenganku dhewe. Ono bulus kambangan jarane kualine Joko Tarung. Mesti gawe dioyong-oyong gak karo-karuan. Pernah entolo ta bojoku Lah. sampe drewang dodol genduk ambek Iya. lindri. Iya. Badine apa? Ngewangi peno ngene iki. Badine godhok dicolong digawe tuku akik. Si keris Berkutut. berkutut. Ulo loro iki dituku. Kaya pikir saiki mosok partu tatamu iki. Oh wis ndek manuk saiki jeneng nggohi manuk. Manuk didukul ya. Ya aku yang ngaku lho, aku takoni nek duwe manuk, kowe duwe manuk dhewe tapi manukku cilik. Wis lek gak seneng manuk berkutut ya. Lah iya. Lek gak Iya, seneng wis bener. lek gak seneng rundingan ambek bojomu tak ijoli manukku ya apa? Ya. Lek ono gak seneng. Lho manukmu suarane enak tapi ndase gedhe wae. Iya wong manuk gagak. Lah berkutut gelem dijali manuk gagak lah untung aku ta. Ini lho yuk. Kono pancene gak kuat rumah tanggamu ngawal, njaluk pegat sementara. Lah nek bojoku terus tak pegat. Nah, tak lelesane sih, Wak. Kate bongkol nyene kon niku. Wong rumah tangga iku jak ya, wong lanang gak oleh menang-menang dhewe. Sebalik wong wedok ya gak oleh menang-menang dhewe. Sing penting saling menghormati, ojo gawe sak karepe dhewe. Sebab lek peno terus-terusan ngono, rumah tanggane kanca kabeh lak enak-enak. Iya. Nyetel TV sak anak bojone gak tau gegeran, Iya, bojo Pak. didik sing sabar. Lah lek peno iku gedhok lindri dodole pinggir embong, sing lanang pating trembel, terus mari ngono lokno omah gegeran lho. Terus ya opo nasib. Loh, jadi nangis ta lo. Jadi nangis. Ngiling yo ngilingno Dik, jadi nangis lho. Tak tolong gak nelongso iki. Lah apa? Mengine kumat njene. Ngene lho, War. Wis ana pangunan-ngunan Iya. wong rumah tangga iku nek rukun. Mesti rusak. Lah nek gak rukun, Rusak ri. rusake sepeda, Oh garasi. rusake motor. Ya garasi. Lah nek rusake untumu, Omonganmu sengak arep niku. Untune ilang iku. Lah iya. Wong ono paribasan gilusi. Jalmo tangken piro. Balik-balik paribasane iku tok ae. Kan ono liyane. Wah, Ngene Cak War. Pernah ndelok keadaan iki rumah tanggane Safari apa? Iya. Seneng ta? Mas yo gak lebah-lebih piye. Ah, Sederhana lah. Ya kalau Ya, anak-anak kalau. sampe pinter. Kartolo keadaan iki apa omahe? Masih kok susun omahe keadaan sederhana. Lah. Nyukupi nawa Yu wedok. kena iki wis tak omongi iki. Ngono lho. Ayo masih nonton ludruk bareng kidungane ayo disensir. Siji karo ludruk biyen. Iya. Nek biyen lak sanepoan. Iya. Aku eling kidungane ludruk biyen. Iya, apa? Aspe Gondorio. Gak Gak sampe. sampe dolek liya. Nah, Ojo Iya nek oleh. kae ngono iku. Lah lho, iku nek ono maneh. ya apa? Jalak koci jalak uret. Hmm. Mbok nek brai anake kedekan sampe meledet. Lah sing penting saiki sarene mari gegeran ayo sing rukun. Ayo apa ngidung ya. Antenanku terus
Terus apa? Terus mulai dhewe-dhewe ngono lho ya. Ngono ta. Iya, engko ana sing Jombang, ana sing Madura, ana sing biasa. Iya. Ya, Nek kono yumu ya cek melok seneng-seneng rek. gak cek nggodhok timae nduk mburi. Gendong akon niku. Anu nggodhok wedang. Iya. Ya tak ketemu wedang. Iya, iya. Ya Sila Julia ya. Iya. Ayo Sila Julia. Kalem-kalem ae ya. Dah Lho seger. ngene iki lho kanca akeh. Tuan rumah lah. Toko di sini. Tuan rumah lah. Tuan rumah lah. Rakyat Sabang nganti merauke dadi siji pemerintahane. Warna-warna saka bangsane bersatu kuat jaga negarane. Kutha Malang Cawar hawane adem lemaledo kalibo aranto. Dadi wong lanang sing bisa ayem supaya wedok Cawar atine ayo Kin kita urip ngailing ana kudu diremah klawate kana wewes setitik rak langganakno ganjarane ketemu dina Dadi arek sekolah kudu sing riman pakaian elek gak dadi porso alam. Mula sing penting jaga kebersihan iku mono pangkal kesehatan. Cekap semanten piatur kula sae mboten